Nuwun. Monggo. Halo, Wo. Wah. Saja yuk bunga jane apa to isu-isu. Bunga matang picek. Lho. Urung-urung kancane dipisah. Rai ngene kok bunga lho. Lah modelmu biasane yo bunga karo raya padha ae kok. Rumah saku peryo panggah bunga ngono kuwi. Mbahku ora enek, Dik. Ora enek. Lho. Mbahmu ora enek ilang maksudnya. Ilang ki yo ora rene to, nek kantor polisi. Ilang kok rene yo dilapor kantor polisi kono lek ilang iki. Angen sak omong-omongan. Ilang yo dilapor mati. Mati. Alhamdulillah loh. Alhamdulillah. Batok tanggalmu lho engko. Beh, bagi mata-matane kancane Aku rene arep dibacok. golek solusi kok. Piye nek apa? Aku kan ngerti kowe pengalaman ngubur wong kan. Eh, Wis kok ngubur kabeh. Beh. Malah dolan rene malah kancane mbok sedakne yo kene keluargane jek enek kabeh kok. Aku iblas ora tau ngurusi mayit. Lah. Aku pengen teko. Piye Pengen carane ngurusi Alah, mayit iki? yo kecil. Lek trimo ngurusi mayit yo kecil wo. Yo bener lek murene iki mang ngurusi mayit yo kecil. Berarti mbahmu ki mung ceritane mati, meninggal dunia. Terus bingungmu ning apa? Lah ya ngurusi mayit kuwi lho piye step-stepnya iki lho. Kecil Step-stepnya yo kecil. Sing nomor 1, rungokno. Ya, sing nomor 1 kuwi mbahmu kudu didusi. Kenapa? Didusi nggih apa? Didusi kuwi, didusi nggih pasir. Bener sih ya. Bener sih, ya ora pasir to, bukan tayamu kuwi mbahmu wis mati. Didusi nggih pasir. Didusi kuwi jeneng didusi nggih banyu. Ora nggih pasir, rungokno iling-ilingen, aja panggah cengoh kowe iki. Banyu apa, Dik? Banyu aki, ben brodol kabeh kuwi kulite mbahmu. Ya banyu biasa to, Wo. Aku kan ora ngerti. Lah iya tak rene aku ki. Banyu biasa. Oh, banyu biasa. Bar didusi. Bar didusi sing nomor 2 iling-ilingen ya. Sing nomor 2 bar didusi kuwi berarti mbahmu kudu dibungkus. Wo, dibungkus kaya apa, Dik? Ono dibungkus kuwi, dibungkus nggih godhong gedang, ngerti ya. Oh, alah ya. Ben wangi ya. Heeh, ben kaya lemper mbahmu. Dibungkus iki ya nggih godhong gedang to, wong mati iki ya dibungkusi kuwi ya nggih kain mori. Ngono godhong gampang nesu. Ya ora nesu, wong kowe ya panggah cengoh ae dijelasne. Dibungkus ya nggih kain mori ora godhong gedang. Piye lho bocah mengko. Nah, biasanya pirang meter Dik bungkus kain mori? Biasane 80 meter kok. Wow, ben kebungkus kabeh Oh, ben kebungkus kabeh sak kecamatanmu mlebu kebungkus kabeh. Ya ora to, Wo, ya sak cukupe mbahmu dawane pira ya sakmono kuwi. 80 meter iki ya apa sak kecamatan ya kebungkus kabeh ngomongan. Wis eling to. Lah bar kuwi berikutnya mbahmu kudu ditaleni, Wo. Ngono. Ditaleni. Kayak apa? Ditaleni nggih kawat. Ben kuat. Ben kuat ya kaya pager kecamatan kae. Ditaleni iki ya ora nggih kawat to, wong mati dibungkus mori iki ditaleni nggih kain. Ora nggih kawat. Wong gawe kain morine kuwi. Kain morine kuwi mau nggih nulis kuwi nggih naleni kuwi mang. Kabeh pira? Kabeh loro. Ben kaya madu mangsa mbahmu. Iki ya. Ya ora to, Wo. Piye to? Aku kabeh iki ya 3, aja ya yo ae. 3, heeh. Rungokno 3 kabeh iki ora loro. Panggah ya yo mang. Ditaleni kabeh 3. Nggih kain mau iki mau disuwek cilik ngono. Rada becak. Nah, berikutnya ya toh, bar ditaleni mbahmu diusung utawa digawa. Digone ndi? Digone gaden. Digone gaden ben manak mbahmu. Yo ora to, Wo. Panggah ra iso ditaleni kuwi bar ditaleni to digawa kuwi digone kuburan. Lekmu mikir piye to jane? Ket mau panggah cengoh nemen iki jane. Tak eling. Aja nesu-nesu to. Ya ora nesu ya ket mang nemen kok. Dijelasne panggah raro wis ora kon njaluk. Dijelasne panggah raro. Digawa ya, bar dibungkus digawa ning kuburan wo. Lilingen. Ngono kuwi. Terus berikutnya bar digawa kuburan teko kuburan to. Kuwi mbahmu kudu
uruk utawa dipendem iling-ilingan Dipendem ya. Dipendem gawe apa? dipendem ki rarang sampah ya sampah nang kono kae buhitan kae Sunah. yo ora nesu Kuwi gak- ngene lho wo Heeh. dipendem kuwi yo nalaren dipendem kuwi yo gawe wedi utawa lemah mosok Oh. muni lemah cek bingung sampah ngono lho wo wis paham Nah, nah titik paham. bar dipendem nggih lemah kuwi mau Hmm. mbahmu dhuwure kuwi engko dhuwure ya dhuwure Ah. kuwi memang kuwi dikeki kembang ngerti ya Oh. dikeki kembang wo. Syaratnya nggih kembang apa? Kembang nggih kembang kuwi mau mbahmu Lah iya. Nggih kembang apa syaratnya? nggih kembang api ben meledos kabeh mbahmu sak kulit kuwi meledos kabeh ngono lho wo, ngerti ora kembang kuwi ya kembang kenanga lho wo Aduh, susah banget kok seneni. ora nyeneni kembang ya umume kembang ya kembang kenanga nggih geren-geren ngono kae Oh, nyekar aduh. ngono kae mosok yo cek bingung piye wis Ah. wis paham to Ah. nggih kembang lho ya tuh kembang api lho ya Ah. kembang api meledos kabeh kok mbahmu lah bar nggih dhuwur dikek kembang kuwi mau mbahmu didongani Oh, dongane. Wacane nggih apa? diwacak-wacakne wo ya diwacakne nggih undang-undang 45 NKRI harga mati berarti ya. heeh ben kowe upacara yo ora to wo kok panggah goblok ketok mangpeh didongani wo didongani kuwi yo nggih donga-donga umume wong mati ngono kae ora kok nggih bingung undang-undang ngono lho didongani umume wong mati ngono kae sik iki piye napa kabar Mbakku WA. oh piye Mbake mbahku ora sedo mati kok. oh janji ngasu kadung kene mumet bocah isu-isu moro tekok-tekok rokok njaluk kopi nyeruput jarene bae mati tibake